Ada bintang tamu, kalau ini sinden-sinden kita datangkan artis dari Sidoarjo. Karena mantan juga dari Surabaya. Oh, gitu. Kita harus Lala Widi, Pak Kundet. Lala Widi. Pada malam ini spesial juga hadir. Untuk keluarga siap. Besar. Oke. Okay. Sepatutnya bro. Lala Widi. Oke. Sepatutnya, sepatutnya. Yuk. Tidak bisa hadir, artinya Lala Poh Tinggi Binggi. Mohon maaf ibu-ibu. Ternyata bukan Lala Widi, bukan tapi lalapan sambil pecel. Iya, iya kelihatannya. Aduh, bokongnya kok gegeden jintul gitu ya. Aduh, pada malam hari ini untuk Bapak Suratman, Ibu Yanti, Mas Oki, dan Mbak Gina, spesial untuk Banci. Iya. Waduh, luar biasa. Mohon maaf. Iya, Mas. Tak kenal maka tak kampleng. Sayang kok rumah saya tak sayang. Ya tak sayang. Siap. Namanya siapa, asli dari mana? Iya, dipun tepangake nami kula Litiana Dewi Suratman. Siap. Masih keluarga besar dari Bapak? Pak Suratman. Siap. Dulunya kan sudah kenal lama toh Mas, sebelum Pak Suratman ke Kalimantan. Iya. Saya ke Kali Kedek dulu. Kok iya roh toh wilayah gini. Jadi ada hubungan. Ada hubungan Mas. Hubungan erat. Hubungan erat. Sebelum sama Bu Yanti? Sebelum sama Bu Yanti dulu gandeng sama saya. Berapa tahun? 5 tahun. Punya anak? Dua anak siji raneng dase Mas. Ya podo karo iki mau. Disi Pak Suratman ini selalu sobo nih gone. Alas Malang Mas. Siap. Alas Malang gak apa Mbak? Aku kan ini bakulan. Mbak. Bakul apa Mbak? Bakul kerutu. Kerutu itu apa? Kerutu pakan manuk. Manuk esopo. Manuk Pak Suratman. Rumah saku ngawur ke rumah saku. Manuk ocean. Oh manuk ocean. Nun sewu ade. Iya Mas. Asli namanya Mbak Liti ya. Liti Mas. Niki nun sewu badhe ngatur akan apa kalian Mas Oki sama Mbak Gina. Iya Mas. Ngaturnya apa? Ngaturnya apa? Ngaturnya apa Mas? Gini loh Mbak. Suwek loh, suwek diomong ya. Sama ditimbali Rene. Iya. Minimal itu memberikan apa untuk Pak Suratman dan Bu Yanti? Ngekei apa Pak Suratman, wis sukses aku malah kon ngekei loh. Loh maksudnya, dongak nih loh. Dongak nih. Aku pemudin dongak nih. Kayaknya sinden kok kok dongak nih. Ngekei ya Mbak? Ngekei, ngekei. Ngekei apa aku gableknya ural kok. Ninggali Mbak, ninggal, ninggali. Ninggal. Ninggal. Ninggal meling Mbak Biye. Nggak, ninggali, ninggal lo. Wis Biye toh karepmu Biye wis aku manut. Kon menehi. Lah menehi. Apa ya duwe awakmu? Apa ya duwe? Kongkon ngibur. Le, ketek kowe berarti. Ketek apa piye? Kowe ketek ngibur. Kongkon Daud. Ora ngerti nek sinden kesasar ning sawah apa piye kok iso. Padha karo aku, kowe manut map berarti. Aku rumahsa aku liwat ngetol cepet to. Tiba ini tengah ndotok. Iya ora apa-apa lho, kok liwatmu kono. Kleru. Tapi lewatmu lewat di tengah sawah. Waduh, kleru. Lah kok kancane liwat Karang Jati penak dalane. Karang Jati penak kaya ngono. Lah mau ora ngabari. Ya apa? Lah kok ning ndi mau? Aku. Nggone Muneng. Ya apa? Tekan Muneng barang iki lho. Ayo ngomong apa nih Mbak? Mantan karo Mas mantan. Untuk Mas sinten Mas? Mas Oki. Mas Oki kalian Mbak Gina. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wes wes iku ya aku. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Wes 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 mau. Semoga cepat mempunyai momo. Wes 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 manuhara wes. Semoga sakinah. Wes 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 mawaddah. Wes wes. Semoga enggak pegatan. Urung lagi. Urung. Wes kuwi ditenteni. Soale apa Mas? Manten itu bisa ditandakan, ditandai dengan lato-lato. Iki lho hubungannya mantan karo lato-lato. Hubungannya apa? Mantan karo lato-lato. Wih, lato-lato ini mengandung falsafah. Mengandung etak-etak. Sing sitok bunder, sing sitok bunder.
latu-latu iki bentuke bunder. Bunder. Akehe pira? Loro. Manten lanang ya duwe bunder loro, manten wedok ya duwe bunder loro. Lah kok iso? Nek manten lanang manten lanang. Latu-latune. Latu-latune ning ngisor. Nek manten wedok golek ana dhewe. Iya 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 iya. Ngerti apa ora? Ngerti ngerti ngerti. Isone muni kudu ditatap-tatap nih. Berbenturan. Berbenturan. Oh. Isone Mas Oki kan Mbak Gina kuwi kudu ditatap nih. Ya kudu ditatap. Umpama ora ditatap nih, ora dadi. Oh iya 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 iya. Ya. Bener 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 bener. Berarti ya, manut latu-latu. Manut latu-latu. Apal berarti gue. Apal. No, wilayah saiki apal. Apal. Carane ngomongi manten latu-latu wis rampung. Ya. Liane ngomongi apa ora? Ngomongi apa? Loh, ngomongi manten nang apa ora kowe? Yo tak dongakni ae, Mas. Apa wis? Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Wis. Berarti lak wis rampung, wis dongakne manten. Dongakne manten. Saiki nyibur. Nah. Warga masyarakat lu gue. Lu apa, Mas? Lu gue apa to, Pak? Luworo. Luworo. Lu gue. Lah aku mari mulai ke Jakarta. Ya karena suwi to ning Jakarta. Lho. Berarti awakmu suwi ning Jakarta. Ah, sudah lama, Ding. Oh, di mana? Di Tanah Lorek. Tanah Abang. Layu, kiri lah Tanah Lorek. Dekatnya mana? Temannya SBY. Jual apa? Ya, kelek tape. Oh, dari Jakarta itu tinggi. Nadanya ya, nembang ya mbak. Hibur warga masyarakat Luworo. Okay. Tetembangan campur sari singo. Marut. Budoyo. Singo budoyo. Pimpinan Mas. Otok. Lah iya tok-tok. Kok bisa tok-tok lho. Ini apa Mas? Iya Mas. Nadanya apa Mbak Yu? Nadanya apa? Minta nada A minor. Lagu yang saya gila nih anjar. Iya Mas. Apa gue? Yo, itu. Ikan dalam akuarium. Ikan dalam kolam. Salah iya kolam ini bang dipindah akuarium. Iya. Sampai dong Mas? Sampai ini paling dek. Nadanya. Oh iya. Coba suaranya. Na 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 na. Kita cekir mas. Ayo, orang kau itu duduk. Wei. Oh lah. Lagunya siapa itu mas? Gua. Me. Kira sana kamu dulu. Rap. Melodi aku ya. Hmm. Melodi. Aku melodi karo kuntet, melodi, kendang, bas, cukup. Engko terus nyanyi ya. Yo. Na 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 lagu intro ini kapan nyanyi ayo. Jangan masuk dulu. Loh, masuk dulu jangan metu dulu biarkan saja aku pemanasan dulu senyum dulu teroret senyum guyang guyu teroret senyumnya bikin aku iki arep Kolam. Lagu ini Mas Oki karo Mbak Gina. Kolam. Das, ini buat apaan itu? Litiana. Kita anu, wong ini ki seneng lagu sing soko iki Mas. Barat. Oh. Barat li. Inggris.
Barat. Amerika. Barat. Spanyol. Jerman. Alah lah. Belanda. Barat loh. Barat di. Magetan loh. Wah pola bebo. Jawa Barat. Dari kau harus bahasa Inggris. Sunda. Sunda. Ayo. Alu kenapa? Tak melodi nih ya saya bisa. Bisa mas. Bisa. Apa? Apa? Lagunya mutah. Runtah loh. Runtahnya apa? Nadanya apa? Jadi nada apa? Yo A minor. Tare ra re ra re ra re ra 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 re re. Tare ra re ra re ra re ra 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 re re. Ta ta ra ta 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 ra ra re. Ta ta ra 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 re re. Ta ta ra ra re re. Ta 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 ra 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 re. Ta re re ra re ra re re. Ceng ceng ceng. Tak ding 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 ding. Ayo. Sabar toh. Sewotak jelas. Panona alus. Iya sabar sih. Ayo Mbak, ayo. Ngarepe mosok ngono ta, Mas? Ben. Wis, menang-menang. Ngarepe iki. Wis menang, menang. Ngarepe piye, Mas? Ben. Anu runtahe ngarepe, Mas. Ngan dulu. Jangan metu duh. Kowe iki sing mau, sing runtahe duduk kuwi goblok karo kowe. Dek, ya wis sabar iki cek. Icik mikir, sik-sik to sabar. Wong wis, Mbak, wong iki paling gak kleyo anu alon-alon. Runtah ndak, runtah to, runtah. Panona alis. Nah. Rumah aku. Siapa dolanan sepeda? Itu musiknya. Itu musik. Lah kok piano nih tak cilik-cilik lho. Bapakmu, bapakmu randang nanen nanen nonen nanen nonan nonen. Mas, Mas, opo? Nek baterai nentek mbok ditukokne sedelok ta, Mas. Berarti pepe nak cangkemku tibane kuwi. Apa mulai ya? Tibane mosok kibot kok ora dices lho. Ayo, dot tang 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 tang. Tararang tang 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 tang. Hidung alus, bibir alus, janggut alus, dada alus, pundak alus. Wah, bewa alus ya. Awakmu ya ngono. Gue pengen niru manusia berjenggot, Tad. Awakmu ya ngono. Singa, budaya. Wong ki aja mbok sia-sia. Kowe nyanyi sing apik lho, Nduk. Aja marahi kancanmu ki nesu, aja marahi kancanmu. Sia-sia. Mosok sinden melu, ora usah melu. Ayo. Repe ya, Mas. Repe, repe. Jorok maju, jorok maju. Wis ora usah ngetekne percil. Ayo, ayo. Nadane, Mas. Repe, Mas. Kulit kelir kening cangkang cao. Kuduna bodas tepung tarigu. Bibir berem-berem jawer ayam paling enak ngemut susu. Kowe marai percil nesu. Nesu piye ta, Mas? Di panjenengan ngono kuwi cucu apa ne? Sakit aja mbok ruga-ruga. Gawe pencipta lagu iki suwe. Kowe mbok ruga-ruga. Wales. Awe wani kowe. Kowe wani. Kowe ngomong ngono wani tenan apa ora? Alah lah. Sapa ngomong wani? Wani. Kowe wani? Oh ya ora wani. Hengki iki wong sekti. Sekti. Untet iki lho sekjine. Wong sekti. Kuwi apa bayi, Pak? Hengki iki wong sekti. Dari sapa ora wani ngene iki? Aja mumpang ngono. Tisu kuwi iso ilang. Mosok masal iki Hengki. Kuwi ora percaya. Tisu ngene iki iso ilang. Tisu. Mas Toto sing ngajari aku, Mas. Ngilang-ngilang nih yuk, aku sih ngajari. Oh berarti BPKB ini Toto ilang ya kubur-kubur kowe? Ya aku sih. Tuduh, awakmu pancani song ilang nih, tisu, pesulap. Bukan sulap, bukan sihir, murawai diki pamer kesaktian. Tak tuduh nih, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmuku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat insun. Insun ora niat. Loh niat insun. Niat insun. Niat insun. Matek aji. Matek aji. Ajiku. Ajiku. Semar mesen. Semar mesen. Tirokno. Shhh, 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 shhh.
barang? Iya. Sepuluh. Karo. Sepuluh itu. Marek, ngono langsung. Hilang. Sepuluh nih, sepuluh nih. Karo. Sepuluh telu. Kunati pancingan mbok atu de. Iki wong sekti. Wong sekti. Mbok percil ya sekti. Amangmu sekti ya, Mas? Ora. Dhisik ya. Oh, biyen. Saiki ora. Mosok saiki ora. Ilang anu. Ilang. Sumpah ilang aku saiki.